Apa iki kok nganggur kabeh iki? Keluaran apa ora? Sepi-sepi keluane. Oh, sepi lah iki rame ngene organ kok. Gue tolong ewu. Oke. Salah, awas kali itu rolas. Tidak banyak yang lo ngapa nangis? Malah nangis. Kok malah ditutupi kafe, Rain ora kentok lah. Jel. Dinaiki sepi ya, sing sabar podo ya. Untung orang banjiran timbang pas kae. Ayo
wala kon dodol malah turu lelek kowe.